Lah, beruh kepriye kaya ngene iki Pak Oto ya. Pikiranane iki gel lagi muzang-mazing kaya ngene Pak Oto. Apa sampean iki mbangane pinter nulungi apa Pak Oto? Angen-angen iki pikiranane iki pirang-pirang Pak Oto. Mbrunyah ora karo-karuanan. Jane iki nyong lagi kepengin Pak Oto duwe mengkono montor sprot ngono kae tiru-tiru badire ngono kae iki. Pernah Kak nek nggo boncengaken cewek ngono sing rambute dawa karo semprang men rambute diuri-uri ngono kuwi pernah Kak bisa beres kae apa to karo mblentis ngono kae kan katon moto-moto ngono kae mburine iki apa to pernah iki yakin ah mbayangaken apa to gorong duwe montor seprote pahake pernah wis mbayangaken kaya ngono apa to tapi Kak ukur lagi nang angen-angen tok piye meneh apa to ah brong kadang-kadang ke pengen tuku dut mengkono be Kak ora pinter Pak Oto anane ukur ngirit Pak Oto tukune mbako be kadang nggo klentheng nganggo klaras jagung kadang kene nek disulut ngono kuwi nganti cromos lambe ngono nganti lambene ke sangit lebus kae kekromos klaras jagunge Pak Oto lah piye kadang pan tuku udut sing wis dadi ngono wadahan kadang eman-eman kae Pak Oto duit sekenyeh ngono ki anane diambrang-embreng ambrang-embreng ngono tok Pak Oto. Ah, mbero anane kok jeganggih kan ngene Pak Oto. Nanali Pak Oto.